Anggih kula bangun jiwaning bangsa mantar para agung menika. Monggo tumuli dikene nunjukaken kemanunggalan. Nek karo kula nangsa kemanunggalan kula sebat nantu si jiwaning bangsa dalaran. Ing donya menika mboten wonten gaman ing ngampuh ngampuh kedawi karo kula nampi kemanunggalan kula wau. Kanthi senjata kemanunggalan kanjeng gayuh tapi dados selak gayuh awak dados enteng. Upamipun wajib perbrayan sedaya tansah ngupuk dhumateng kulawan tumen kemanunggalan kalawan. Kalebet warga gong ing kampus utmu. Panaraga mriki monggo kepangalih batos. Manunggil tekadipun, manunggil raosipun, manunggil sedyanipun ing wigatos kangge junjung wibaning kampus utmu menika penemban. Lolong yang dia mangung kongkan Tuhan limang lele no tanpa kanin yang bang tuso mangur sang dia utomo peratane dia narador yen tampuso manggo sang dias utomo iki narado iki narawuh ponen papanku kene kenapa kakang ismo nyati pesan marang kakang ismo yo ana apa narado mangkene kakang kabeh pangandikan sapa prayagung iki mau dimiringi marang adiku kang mangono asmane Gusti Nyepo Jagat lumantar Adi Guru wiwit wiyasa Punta Kresna Bima Dana Kana lan Kakang Semar napa nunggul dadi saka Gusti Kakang semono dangeting nuwunku Gusti ing nyipta jagat paring kepuran marang aku lan kabeh kang lenggah iki. Kepumurapan marang Wahyu Nugraha Jati wiyung sampat saka wis kepareng manunggal lair tawang jatine. Iya Narada. Jebul kurkunan iki pancen luhur banget. Kemanunggalan kuwi derajate ora beda Wahyu. Kang mengkono ndak pakui gawekas kang dadi sabdaning Narada minangka dadi gutaning Sanghyang Manikmaya. Margo lumantar aku dawuh Gusti Kang Nyipta Jagat Narada. Iya Kakang Ismaya. Ya. Muga Wahyu Nugraha Jati wis nampa kabeh iki mau. Bisa murang kabeh marang kabeh warga agung ing Panaraga kene nreta. Iya Kakang kula nekseni. Kene wis maca. Aku bali makani nang Kakang. Iya, muga tantu ora harjo lek muh Narada. Penemban sampun miyarsa piyambak. Awit kepareng Gusti Kang Nyipta Jagat lumantar Manikmaya Tuhan Narada. Ing mangking sang lenggah menika sampun nampi nugrahaning Gusti wujud Nugraha Jati awit saking kemanunggalan ing raos batos penemban. Syukur dhateng sewu. Panyuwun marang Gusti Kang Nyipta Jagat muga kemanunggalan mau aja mung mandeg sepeni nanging bisa turun tumurun kakang tengah Mahana ini dibawa ini projo, saka ulang ini kang mentok. Enggi, wanak saya ini. Geger, jauhi! Jauhi kaget Petru, ono poko esoan. Unjuk uning ngoh romo, menikau geger, jauhi.
kekira nopo. Sinuwun nanggur dorong tercon barang ngamuk badhe bare papatin pun kaya ini niki pripun. Kadyat ri sangga pirangu. Rinangkul kinong pit kempit dudu karepe dhewe. Saya nekat bulu kakang Wanung Purja. Ilang landhok siji mengikri ya Gus. Sanes bagian panjenengan. Keparenga penemban jenuhun sarimbit Ndara Bima Ndara Janaka mlebet ing ngadaning papang panembah. Anoman wonten dalu ayo metu jopo. Monggo Kyai. Kamu podo warang ben pecit besok amen demo baris wonten dawuh iki kepareng amiji dhateng Anoman. Anoman wonten dawuh kowe duwe kewajiban apa ning Madyapada iki inggih kula katak kewajiban tur maksa dhateng kuburanipun basa muka sakat Prabu Rama sawargi sampun paring dawuh. Ing tata gelar sampun sirna pun basa muka nanging kumar niku tansah ngandhang damel guru budha. Lah. Iki kowe momong marang sumaning basa muka napa nggih? Kowe nambu apa iki? Mambet mayit lah, momongan muncul wae lah salah. Anak lani gur-gur marang pipah. Masak sih nuwun mandur kang wadah kang ora prayoga. Ora minggat takon mati pitu. Aja ora kuat kan lontu. Sebabe opo? Sebab iblis anak kamanji marang kengroko pus lungo soko papan kiai. Kepanjingan iblis keparan opo? Layak selakani bidung arpa datang. Memang kono yai, kena kanggo pengiling-iling. Aja gampang kogel ing penggalih, mundak gampang diambil iblis. Apa-apa pun kudu tindake kanthi. Kabar yang ternyata aja nganti gunung marang tembung kang pakhayul ya yai. Iya. Wis karo enggal dirimu karo ben enggal pulih kekuatane. Baladewa kakang wayu, kowe enggal tak usadani dina iki.
isih ampuh dayane. Anoman, aku ora pangling kuwi dudu ya. Arek ngopo wae pancen perut nyawamu. Ora gampang tak ilangi. Yen mungsuh saiki mungsuh. Kuwi kang ngora pamuke mujake watak angkara murka, aku putih suci tumindakku. Mulai iki kudu nantangi marang kang angkara murka. Ya. Aku rumangsa kalah wektu iki. Rumangsa konangan, nanging ora manut semene tumindakku. Karepku piye? Tahun ini aku gagal mati di kulen Torbedo. Lio waktu tak angkah pati buah Hanoman Barat. Semari iki. Kasar tembunge iki. Kelakon sira dring panganku. Ndara Raja kok mentar mateni aku. Iki Antarja tak apa iki? Boleh cepat kon tugel gulungmu. Kusik sing sabar. Mripatku mok tutupi gak roning batin kok aja diapusi. Ayo nang minggat aja kuwi gawe goro-godono kene. Aja ngrusak arekane Ndara Raja. Minggat yakin Antarja. Antarja iki bosku padano. Ya, ayo. Kakang ngontor juru. Pabuh ing menapa kakang? Kang Rata mboten napa-napa kok, Gus. Mboten napa-napa. Niki dadi apa wiling dhateng para mudha, aja kowe padha nglalekke oleh sembahyang ya. Ndak gampang dileboni dajal anak. Darantara niku sadene sajake kurang sembahyange. Lha kudu dielingke. Limang wektu aja dilalekke. Mung ketukul dem-deman wae. Ketung lho nek padha mejok wae. Nganti lali padha nindakake apa kewajibane agama. Lah tundhone terus kaya ngoten niku. Kanggo wadah iblis slamet ngoten niku. Ngono wae nggih. Dadi pengeling-eling niki. Aja mung mendem wedokan wae iki ora kena. Ki wedok ya ngono. Aja mung mendem lanangan wae. Lali sembahyang mboten kena. Lu tak gawe ngagomo padha disepelekke. Urip iku mung mampir ngombe Pak Ibadane. Tesih langgeng urip sakwise mati. Terus deling-eling. Kadhe menyukur tukar kaya ndak Ndara Raja niku. Wah Semar dadi ya piwulange karo kota. Nggih. Sing tekun ibadah nggih Gus pun kira ndang ditambani. Jara maya kowe. Nggih. Kok kowe rene sing ngejak sapa? Kula didhawuhi kali buke aku sing bantu kali godhoe. Wong elek kok dibantu, ya? Lah kula iblis kok. Mila kiai mbok diusulke kali pangeran kula nyuwun pensiun mawon kula dadi kula setan iki. Setan kok nyuwun pensiun? Nggih, napa-napa kok kabeh tenggene setan. Tapi tadi itu minta apa-apa dari kepanjangan setan. Oke, orang korupsi dari itu yang ngajani setan. Yang aku lombotan korupsi, malah yang korupsi diajani setan. Pripun itu. Maka menungsa itu malah sudah ngungkuli setan itu minta. Itu yang buatan iling itu. Mina aku lombotan pensiun. Orang iso. Kuih kewajibanmu. Men joku ya jengganggu gawe karo wong sing sepada iman. Aja ganggu-ganggu kalau kamu kodoh, tekun ibadahi. Kula mboten nate ganggu tiyang ingkang sampun iman kok kiai. Kula mboten pati nggoro-godo sing pun sholat. Ngono nggih. Sing kula godho nggih wong sing suwung-suwung niku. Ngono nggih.
Minak lo madosi pun di singi manis suwung kados to begengge kados to maling pandung niku niku wong sing suwungi maning engko nggih wah sakniki neka-neka kok niku carane do nganggo kelambi apa apa bajebul wis imane suwung niku sing kula godha. Oh iya, nek kuwi karep karep beniling kok nggih kersane eling mboten kok suwung terus sampun nggih kiai kula nyuwun pamit. Nek bali aja ijin sak balamu jim setan dipayangan jangan kabeh bali nyang gang kamu kono. Oh nggih. Kula nyuwun pamit kanca-kanca kula para setan ajeng kula jak wangsul para iblis-iblis kula jak wangsul. Sampun ngantos guru-guru dateng kampus umuh mriki nggih kiai. Ya. Sampun nyuwun pamit kono nang bali yo. Kula nyuwun sangu presiden. Eh, la iki. Wis bola-bali setan kaya ngene iki. Ayo minggat, nyuwun pamit nganu intermezzo kok kiai. Hoi, warung utoro. Dan dulu betono, lu. Jenenge kok, wah, padha jeneng ora apa-apa. Areng opo? Mati Semar, tanganku tak dono. Tangi, katamu wis mulai. Karepe dhewe, tangi. Kowe sapa? Kula Purnama. Mreni ana apa? Matos slompret kula kok ketelisut niku enten pundi? Oh, kula iki ajeng tanggapan riyang slompret kula icah. Dugine ngene, mikat. Oh, nggih nyuwun pamit. Sampun langsung kanca kula sedaya ya. Mung kari kowe dhewe. Aduh, cilaka kancane panjilakake aku kancaku ora buka aku. Sak rombonge yo mentol tega karo aku. Iya, tak buka aku. Nicak wae. Loro Bratasena kakang Smaraka. Kula sunapunipun suwur dhateng Bonto Yudha nggih, Gus. Alih sampun titipun ning gati paduka neksene piyambak Gusti nyipta jagat sampun medhakaken wahyu nugraha jati dhumateng stara pangarsa inggih sampun manunggal ing batosipun nggih Gus kakang Semar iya mila kudangan padha dhumateng para pengelola kampus unuh panaraga menika monggo sing congkrah ndang dirukun nggih sing rusak ndang dibandani. Ingu wigatus monggo keparangko sami manunggal cipta rasa karsa tuwin karsanipun kangge makarya nun inggih nuwi bawa aku dhateng ulmu panaraga menika nggih Gus. Iya aku nekseni. Napa sampun limrah bentik niku namung limrah nanging semengantos kedaud-daud ampun nganti diperdomi ndak mboten sae dadosipun. Kedahipun gadah kewajiban momong dhateng para maha siswa ten maha siswi menika. Ugi rumaksa tanuli bawane kampus unuh panaraga menika nggih Gus. Iya. Silalipun padha nangiling. Inggih. Gandeng sampun ngati monggo Gus kula dherekaken
unjuk syukur kersane Gusti kang nyipta jagat ingkang sampun pinten-pinten paringane pangembatan kita sedaya. Soho pandonga kula sak dibaring ringitan. Unmuh panaraga tansah hanjayeng bawana ngrembaka ing salaminipun Allahumma amin. Wondene kula sakonco ing nyai kewajiban ngrumaosi kathah kekirang saha lekatanipun. Kunjuk dhumateng Bapak Rektor sak jajaranipun. Katur dhateng para pamirsa tuwin para miyarsa sedaya ing dalem. Pun semar sak nyuwun gunging samudra pangaksami. Pungkasane atur monggo sami santi. Sepisan merdeka, tetep merdeka salaminya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soko Kabupaten Jogja, tono syukur marang pangeran. Semoga Gusti